diajak muntum-muntum nang ngendas. Omongane ora enak. Omongane mesti gawe geger, omongane mesti gawe kisruh. Mbok sampean ki sadar menemban. Sampean ki pendhita lho. Sampean ki wis gelem nganggo serban, nganggo kethu putih. Kuwi sing suci aja mung sandanganmu putih tok. Ning atimu ya suci ya. Atimu ya resik ya. Nek nek sandanganmu kaya ngono kuwi tak sebutake kowe pendhita ndok bosok kowe. Lai blegegek kugek sadulito mel mel kok gawe marem wiwit aku ngomong wong tuane nganti tekan peputra mongko wis gagah-gagah lah kok iki malah padha pating gruduk rawuh mrene nala gareng iki ndara-ndaramu putra-putra Pandhawa padha rawuh ana ing Karang Kadempel. Wah, jan ya melu marem ya, Truk. Arep ming sak nyawang kowe. Awak dhewe ya ngerti laire Ndara wis anggene biyen piye. Awak dhewe ya ngerti laire Ndara Antasena biyen piye, laire Ndara Karkaca pilihan Ndara Abimanyu piye, laire Ndara Antarja piye, saiki wis kaya ngene iki rasane kaya tuwek kae ya, Truk. Heeh. Aku kelingan jaman laire Ndara Gatotkaca biyen. Buayi abang cemplung ke kawah condro di muka dijedi dijer awake buwalunge copoti kabeh ganti wesi kabeh nek ngono kae robot ya Tru. Ayo iya mrene nek nesu awake kaya tembaga. Oh awake kaya tembaga awake dadi buwalung kabeh dadi wesi kabeh balung apa wesi Tru. Dadi wesi kabeh, orang yo omong kleru ora yo entuk wae. Aku kelingan laire Ndara Antasena mbiyen. Lho, kowe ngerti to, Gong? Ngerti. Sesar kuwi. Wo. Mula ora wonge gleleng to kalung usus. Ho-ho. Mula ndugal kewarisan. Sing lairke Ndara mbiyen Ndara Antasena iki laire nendi? Anu nang ngendi kuwi? Rumah sakit ngendi kono kuwi? Rumah sakit ngendi kuwi mung gaweane ngarang kok. Ndara Antasena iki lair ora dingerteni sapa-sapa ngerti-ngerti goleki bapakne. Ya ning lakone. Ora kok durung lair sak kowe ra jaman semono ora nunggu. Heeh. Wong kene wis cetha kok ya mesah ana sing nyetel HP ya terus ayo. Ya wis ben karang ya kesenengane dhewe-dhewe kok. Heeh. Oh, guys ro bating ding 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 ding. Mongko ya do duwe HP ya pamer apa ya ora ngerti aku. Ndara, wilujeng rawuhipun. Kakek Semar slametek aku, bektiku katur ya kek. Kula tampi dawa sami-sami Ndara Antasena wilujeng den. Ya Kakek Semar slametek aku. Aku ngaturke bekti ngersane kakek ya kek. Wilujeng wilujeng. Kula tampi Ndara Garukaca wilujeng. Ya Siwa Semar selamat tak aku ngatur ke bekti ku katur ke kulo tampi Ndara Antarja yo selamat aku ngatur ke bekti ku katur Siwa Semar engge kulo tampi Ndara Abimanyu iya iya Siwa Nayantaka selamat tak aku ngatur ke bekti Siwa engge kulo tampi Ndara Wisanggeni bekti kulo den iya nolo garing tak tumpu pengestuku tambah nono Ndara Antasena bekti kula katur ya nulo garing tak tumpu pangestuku tambah nono. Ndara Garukaca Ndara Antarja bekti kula katur ya nulo garing tak tumpu. Ya nulo garing tak tumpu. Ndara Abimanyu bekti kula nggih den. Ya ya nulo garing tak tumpu. Ndara Wisanggeni bekti kula, Ndara Antasena bekti kula, Petruk tak tumpu, Petruk tak tumpu. Ndara Garukaca Ndara Antarja bekti kula ya Petruk tak tumpu. Ya Petruk tak tumpu. Ndara Abimanyu bekti kula nggih den. Iya ya Petruk ndak tumpu pangestuku tanpa nono. Ya gong gentenan. Ndara Wisanggeni Ndara Antasena Ndara Garukaca Ndara Antarja Ndara Abimanyu ngantaraken bukti kula kunjuk. Kok dirata ning entek-entek wektu. Ming ngaturke pambagya setengah jam dhewe.
Iya, Bagong nak tampa pangestu tampan ana. Ya Bagong dak tampa pangestu tampan ana. Ya Bagong dak tampa pangestu tampan ana. Ya Bagong dak tampa pangestu tampan ana. Iya ya Bagong pangestu tampan ana. Ngandel ora rak ming pangestu ta. Ora ana sing kecret sithik-sithik kok. Bagong ya sapa-sapa dijaluki, sapa-sapa ditembungi ora. Wong kaya kebangetan ora. Eh nun sewu. Lah kok Janur Gunung kadingaren rawuhipun ndara-ndara kula lancur-lancur pendhawa menika keparengipun Kakek Semar Bloko Suta wae satemene ingkang nganti lawan kadang-kadang kuwi aku. Eh, sampean iya. Lah sebabe Kakang Antasena nalika semono tak kanthi saka Ngrandu Gumbala, Kakang Garwaca tak jujul ning Pringgondani, Kakang Antasena tak jujul marang Jangkar Bumi apa dene Kakang Abimanyu ya tak petuk marang Tanjung Anom. Mangkiri yen sampean kok nglumpukke anak-anak Pandhawa rawuh mriki niku wigatosipun mung bakal padha tak kandhani Mitra Sasmita ingkang tak tampa kek. Aku kuwi ngimpi. Lah kok impenku mau banget gawe bombong ati ning Wisanggeni. Aku weruh Kakek Semar kuwi mangku Sang Hyang Candra gumebyar cahyane Kakek Nayantaka. Wekasan sapa ingkang cedhak lawan Kakek Semar? Kaperbawan marang dayaning sunar ingkang metu saka anggane Kakek Semar. Wekasan dadi ayem, tuwin dadi tentrem. Atine ingkang padha nampa sarta antuk sunar ingkang metu saka ragane Kakek Nayantaka. Saka petungane Wisanggeni, Kakek Semar bakal nampa kanugrahaning Wang Mahanasa. Mula entuk ora entuk sawaning para putra iki bakal ngempek kamukten ingkang bakal tinampa dening Kakekne Semar. Mula banjur aku nganti kelawan kadang-kadangku kabeh ingkang wigati aja nganti keri upama Kakek Semar pancen bakal nampa kanugrahan kabejan sarta dayaning kanugrahan mau aja mbok agem dhewe nanging paringna marang para putra Pandhawa dimen padha melu ngempek kamukten kanugrahan ingkang bakal tinampa dening Kakekne Semar. Cah cilik kok pintere raja macam. Aku ki duwe anak cilik wae petuke raja macam. Sapa Pak? Ah ya kowe kowe. Ndara Wisanggeni iki arepoke tungen to, semene iki nom dhewe. Ning kok ah pintere ora jamak-jamak ngendikane teteh, ngendikane titis, tur dasare pener karo apa sing tak gagas, bener karo apa sing tak karepake. Nggih. Kula nampa. Matur banget panutan Bapa Pindhan ya kek sami-sami. Ning kanugrahan iki mboten ajeng isa kula gayuh. Merga syarate angel. Lho, syarate apa? Syarate kula kudu isa nglumpukke pusaka, pusakaning jagat telu cacahe. Pusakaning jagat telu cacahe kuwi apa wae kek? Siji, Pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Angka loro Sekar Wijaya Kesuma. Angka telu inggih menika pusaka aran Kiai Nenggala. Mongko niku angel digayuh. Niku pusakaning para priyayi, niku pusakaning para luhur. Nek kula kongkonan anak-anak kula niku menge semaguh tanpa bukti, kakean gunem tanpa guna. Gelem mangkat, gelem makarya ning perkara kasembadan lan orane ora iso dijagake. Mula gandeng nek sampeyan kepengin ngempek kamukten utawa wahyu sing bakal tumedhak wonten ing Karang Kadempel, ya kudu wani mbudidaya. Kudu wani banting raga mreskinget. Mengkono kek, nggih. Ya yen pancen kaya mengkono ora usah kuwatir. Aku mengko sing bakal gayuh pusaka telu tak boyo marang Karang Kadempel. Ampun sembrono lho. Ampun gampang ngucap. Lan ucap niku dicundhukke karo kekuatan. Ucap niku dicundhukke karo kepinteran. Ucap niku dicundhukke karo kekuwataning raga lan jiwa. Mergo sakniki akeh wong sing kakean ucap ning ora dicundhukke karo kekuatane. Wekasan ana tetembungan kokean gludhuk kurang udan. Tom kosom. Allah. Apa kok tom kosom? Tong kosong, tong kosong berbunyi nyaring ngene ya, Dra. Ayo nek cara basa Indonesia ngono kuwi. Omongan uga ning ora ana nyatane. Kene iki engko tak nganekke ngene wis mbel. Heeh. Ora ana nyatane, ora ana. Lah niku
Nek sampeyan sago ya sago tenan. Ning nuwun sewu nek ming kandhek wonten ing lair, mboten samawon mengke ndak malah ribet-ribeti. Kek. Aku karo Kakang Antasena ing bakal budal marang goreng Ndorowati ing Wigati nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kusuma. Nek ingkang wa mboten pikantuk, aku nggawa Kakang Antasena nek perlu takon ngamuk ning negara Ndorowati. Lah niku jenenge jilih ning nganggo kekerasan kaya ngenten niku. Niku mboten prayoga. Nek iso ya dirembuk sarana becik. Tak budidaya ngrembuk sarana becik. Aku ingkang sagune ing Ndorowati. Lah terus aku ingkang sagu marang negara Ngamarta. Yun ngampil Wutarma Kusuma. Supaya pusaka tak boyong marang Karang Kadempel bareng karo adiku Abimanyu. Matur nuwun. Lah sing teng Mandura nek panjenengan aku dipercaya aku tak budal ning Mandura. Siwa Semar, aja kuwatir. Aku bakal nyuwun ngampil senjata Nenggala. Ndara Wisanggeni kali Ndara Antasena, Ndara Garkaca kali Ndara Abimanyu. Lah sampean kok ora duwe jodho? Iya pancen aku mung ijin. Nek kira-kira tak wenehi kanca purun mboten. Nek pancen diparengake aku gelem. Bagong kowe melu Ndara Antarja. Aku tok arep masuk angin ya Pak iki. Wong mau cangkeme le omong buantere ora jamak. Waras apik kok bareng entuk gawean kok masuk angin. Wong masuk angin kira iso ditebak. Ketoke mau waras ngerti-ngerti terus meriang terus kerokan ya pirang-pirang kowe iki ora terus ngalahke aku ngono kuwi. Siji wong masuk angin, loro wong mati kira iso ditebak. Ana sing lagi tengok-tengok kepengen kedurungan wayu mejang. Ngerti-ngerti modar dasmu kuwi. Kowe nyemoni bapak kowe senengane ora. Mangkel aku. Wong aku ki yo masuk angin tenan kok mbok delok iki didemek. Terus iki bathuk iki. Oh iya panas ngono kok. Heeh. Nek kira-kira madang waras ora, Gong? Anu kuwi waras. Madang kok jur waras ora, tergantung lawuhe. Oh, nek ming tempe ya suwe, telung dina lek waras. Nek sate kambing ya karo tengah jam wis waras. Lah apa sate kambing? Oh iya. Lah atuh kok ki aja kuwatir, nek tensine munggah aku ora tanggung jawab lho. Aku ora tau ditensi ya, Tru. Oh. Uteke ora panas, ora bakal panas wong ora diutek aku. Ayo. Kula suwun nek pancen pun saguh, nggih saguh mawon. Lan kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene Ndika Ndara pun kepareng nyagahi menapa ingkang kula betahaken muga-muga rancak samukawisipun napa sing dijanjekke dening para dewa saged tumedhak wonten ing Karang Kadempel sampeyan ngempet dayaning kanugrahan ingkang kula tampi Ndara. Gawe kaget niki rak penemban Durna to penemban kandhak mlegudhuk swaro kembal semarante semarante awela awela iya aku Begawan Durna Semar apa kowe pangling karo aku mboten lah ya sawetara ora ketemu sing jeneng mripat tuwa niku rak kudu gagap-gagap to penemban loh ya iso ora jeneng mokal wong dasare umurmu karo umurku ya wis tuwa tenan wilujeng penemban. Selamat tekan aku Semar, niring sambi kolok praptaku. Salam takliku kantor marang kowe ya Semar. Enggih, kula tampi penemban bekti kula kunjuk. Nolok garing natompo pengestuku tambah nono. Nono inggih, bekti kula kunjuk penemban. Oh, Petro kantong bolong natompo pengestuku tambah nono. Nono inggih, sangat anggen kamu dadosaken jimat. Bekti kula kunjuk penemban. Oh, Bagong iya. Pengestuku tambah nono ya, Bagong. Nono inggih. Sangat anggen kawin dadosaken jimat dipun sekecai pun anggenipun lenggah wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel eyang aku ngaturake bekti kunju lho iki sapa iki aku Wisanggeni eyang. Oh Wisanggeni ya putu putu pengestuku tampan ana ya Wisanggeni tak gegem dadiake jimat slamet Mbah Kakung lho sapa iki aku Antasena. Oh Antasena putuku kowe pengestune Simbah tampan ana ya Ngger ndak gegem dadiake jimat yang bekti kula kunjuk suarane kaya Gatotkaca iki kasinggihan mekaten pengestuku tampan ana ya tetuka kula pundi nggo jimat yang bekti kula kunjuk iki sapa kula pun Antarja. Oh iya ya Antarja pengestuku tampan ana ya Naga Bakindra kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan yang bekti kula kunjuk. Oh iya ya
manus sapa iki Janaka sanes kula Abimanyu. Oh Abimanyu putuku cah bagus pengestuku tampan ana ya Abimanyu kula pun dinggo jimat paripindaya lingkasan bosan. Wah Durna babaku aku katurake bektiku katur lho Werkudara ana suarane kok ora ana wujude Werkudara pengestune Bapak tampan ana niki Bagong Mbah. Oh setan ki ora. Tak tingak-tinguk kuwi. Tak tingak-tinguk iki. Werkudara ora ana kok suarane ana. Wah iya. Ya Mbah. Aku aturake bahasaku kok iso gedhe masuk kamu kok. Coba balen ana kok. Wah, wedian. Kok iso gedhe, Gong? Mbah iki yaene gedhe dhewe, Tru. Mbah ora ora tak apa-apake lho. Ha iya. Kok iso gedhe dhewe aku iki gumun ya, Sang. Eh nuwun sewu penemban. Rawuh ndika enten apa? Pigatos. Lah kok Janur Gunung Kadingaren rawuh enten Karang Kadempel. Oh, iki ngene ya, Semar. Menawa aku nang Karang Kadempel kuwi ora saka karepku dhewe. Angge pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya aku sowan nang Karang Kadempel ing wigati kowe tak kandhani. Kowe tak kandhani ya, Semar. Kaget penggaliku dudu nalika semono aku ditimbalan dening anak Prabu Ngestina. Lan aku diparingi dawuh, yen to anak Prabu Ngestina nampa sasmitaning dewa, yen to jagat iki bakal ketiban kanugrahan. Wonten iki apa ta wujuding kanugrahan mau? Ora dingendikake dening dewa ingkang paring sasmita karawan anak Prabu Duryudana. Nanging mung diparingi dawuh yen to Ngestina kuwi bakal saya kuncara anjaying bawana. Yen to linenggan dening Semar Badranaya ora ketang amung telung kedheping netra. Bebasane ora ketang amung sak siring bawang sak umuring jagung sak uruping damar. Kowe Ngestina bakal dadi negara ingkang kuncara jagat ingkang kebrebeger marang kumandhange negara Ngestina. Mula tumuli anak Prabu Duryudana utusan karo Begawan Durna ingkang wigati sewana ning Karang Kadempel. Dene wigatine kepengin boyong kawan kowe Semar. Mula praptaning Begawan Durna ning Karang Kadempel iki kadhake sanggane para sata Kurawa ingkang wis jangkep gawa tandu jempana joli-jolan bakal binoyong marang negara Ngestina. Ora ketang mung teleng kedheping paningal kowe rawuh ning negara Ngestina ya Semar. Kowe prapta ning negara Ngestina. Monggo anak Prabu Duryudana wis paring dawuh karo aku, Bapa Durna, menawi Semar kersa rawuh wonten ing negari Ngestina, nyuwun menapa menapa dipun paringi. Menawi perlu nyuwun Brana Picis, nyuwun wujuding Brana Picis, Hargya Kencana Jamrut Hergeni dipun paringake dhateng Semar Badranaya. Nyuwun pinten gerobak, pinten kereta, menawi perlu Karang Kadempel menika dipun guruki nganggo Brana Picis. Ngono ngendikane anak Prabu Duryudana. Mula Semar, prataku nang papan kene kuwi ibaraté kaya dene dewaning kamulyan. Ing bakal menehi kamulyan marang kowe lantaran anak Prabu Duryudana. Kowe rawuh sedhela wae ning negara Ngestina. Balimu uripmu bakal mubra-mubru, uripmu bakal mulya, uripmu bakal ora kekurangan apa wae. Malah ngendikane anak Prabu Duryudana nek Semar gelem ning negara Ngestina sak lawase bakal pinaringan pangkat nujum parang para ana ing praja Ngestina, kowe bakal mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbah Udendha. Omahmu ora bakal kaya ngene wujudane. Oh, Semar, kowe iki mesakake temen kok. Uripmu sarwa ngrekoso. Coba to kowe ora ketemu aku pirang puluh tahun. Hmm? Mongko saka pewayanganku, kowe ora ketemu aku pirang-pirang tahun kuwi bayang aku lho. Omahmu kuwi wis apik, omahmu kuwi wis becik. Ning kok panggah kaya ngene coba. Pendopo nek le pendopo, ning payone ana gendeng, ana seng, ana plastik. Apa kaya ngono kuwi wangun pendopo? Tur ing atase kowe iki abdining para Pandhawa lah kok oh, iki rak lincak biyen kae ora ganti-ganti. Nganti dilemeki triplek barang. Uripmu kok kaya ora kepenak to Semar. Mula iki ana kalodhangan. Yen kowe gelem sowan nang negara Ngestina, oh, apa kang dadi kekayaan bakal kasembatan. Nek perlu omah iki dimbrokke, kowe mbangun sing anyar. Bangun sing anyar. Prabaya ora saka kowe. Nanging saka negara Ngestina bakal dicukupi. Kowe pengen bangun omah wujud kaya ngapa? Omah sing kaya kepiye? Bakal kasembatan waton kowe gelem sowan nang negara Ngestina. Kowe kandha. Kowe njaluk sandangan cara kepiye? Kowe sesuweng ora meng suweng wujute
lombok abang kaya ngene iki tok bengpengke. Kowe nganggo suweng sakurungan jago dumadi saka inten bakale kewer-kewer kupingmu. Ning mesti bakale kelakon. Mula kang saka kuwi Semar ayo to. Aja nganti kowe mikir kaping pindho, aja nganti kowe metung-metung bola-bali. Iki kalau dengan kowe entuk kamukten. Kowe entuk kamukten. Nek yen kowe ora gelem tak boyo marang negara Ngastina. Oh, Semar. Anak Prabu Duryudana wis maring dawuh karo aku, bawa Durna. Sagedhakan menika panjenengan boten saged boyong dateng Semar Badranaya. Ginanipun menapa panjenengan kula sembah? Ginanipun menapa panjenengan dados pujangganing negari Ngastina? Ginanipun menapa panjenengan kula sembah-sembah minangka guru kula? Boten wonten ginanipun. Menawi namung boyong Semar kemawon panjenengan boten saged ateges Durna menika namung pendhita ingkang boten wonten nyatanipun. Buktinipun kawon kalih Semar Badranaya. Mila timbangane aku ngosin bali marang negara Ngastina. Oh, paripaksa aku ngrudak paksa karo kowe Semar. Yen kowe ora gelem tekan negara Ngastina, tak rudha paripaksa. Bangga bakal tak rambungi, budi bakal tak sembadani. Apa sing dadi karepmu bakal tak wujuti rupak wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh Semar? Mlebu omah kok cucul jarik. Katokan training ngono maksude piye? Ora ngerti aku nek nesu ngene iki, Dra. Oh, mergo nek kebelet mung kari plotrok. Dengkulmu mlocot to, Dra. Sik, Dra, meneng sik, Dra, tak mangsuli Durna. Oh iya, iya. Kok kaya ora kepenak omongane. Lha ora kepenak nggon ngendi? Kok arep jiat karo Semar, arep maksa karo Semar ya anggape dhek iki nang kene iki apa? Ya bener nek negara Ngastina iki dhek iki pujangga, nek Ngastina dhek iki wujute guru, guruning para Kurawa. Nek Ngastina dhek iki pendhita. Nek nang kene iki dhek iki daya, kudune ngormati karo situan rumah. Ora daya kok drangap-drangap cangkeme kok kenek. Sak penake dhewe ora. Loh, iki ngapa Bagong kok ucul klambi, ngetoke tatoku. Waduh. Endi tatomu? Iki nang lengen iki. Ah, ula kok gubet gelas. Kuwi gambar apotek kuwi. Apotek nggo tuku bios nggo bios. Cengelmu ki apa? Gong ora ngawur, Gong. Men, aku emosi aku. Aku nanti bapak kok nganti arep dipameri brana picis derajat pangkat iki. Bapak iki nek gelem duwe derajat pangkat, nek gelem duwe drana picis, wis biyen-biyen tak omongi. Aku wis rasa aku. Kerawan anak-anak Pandhawa ki karang kadempel ayem tentrem manyes arep 39 derajat ning kahanane dadi ayem dadi sejuk kaya ana esa asih kok asih kualik ora heeh anggape rumangsane apa ning barang ketekan Durna kok saka 39 derajat kok rumangsaku kaya ngedep geni dadi 45 derajat muntup-muntup nang ngendas. Omongane ora enak. Omongane mesti gawe geger, omongane mesti gawe kisruh. Mbok sampean ki sadar menemban. Sampean ki pendhita lho. Sampean ki wis gelem nganggo serban, nganggo ketu putih. Kuwi sing suci aja mung sandanganmu putih cok. Ning atimu ya suci ya. Atimu ya resik kok. Nek nek sandanganmu kaya ngono kuwi tak sebutake kowe pendhita ndok bosok kowe. Jabamu putih jeromu mambu. Ora ana gunane sampean dadi pendhita. Meksa karo kawula cilik, apa mbok anggap Semar ki blereng karo Brana Pijesa? Ha, ngene Bagong kowe aja nesu karo aku. Yen kowe iso mbujuk karo bapakmu Semar, kowe barang bakal entuk duit, kowe bakal barang bakal entuk derajat pangkat. Aku ora mendem derajat pangkat, Dur. Aku nek wis gelem duwe derajat pangkat ya wis pilihan iki wis dadi wakil rakyat aku. Sing ora gelem aku seneng berkesenian kok. Aku seneng budaya kok. Ngono. Nggo ngapa? Aku sapa sing arep mekarake kesenian sapa sing arep akeh budaya? Apa dianggap aku bleng karo derajat pangkat Brana Pijes? Ora. Ora aku. Aku urip kaya ngene iki seneng. Kowe tak omongi ya nek pancen kowe durung ngerti. Bungaing lahir karo bungaing batin ki mormisah. Ah ora ngerti to marane.
Oh goblok kok. Wong ki nek ngrasake bungahing batin, kuwi mesti ngrasake bungahing lahir. Ning nek wong ngrasake sing diutamake bungahing lahir, bungahing batin durung iso kejangkau. Buktine apa? Wong seneng lahir iki derajat pangkat duit akeh. Lho, ning atine urung karuan ayem. Omahe nggo nyimpen duit ben dina ben bengi ping celinga-celingu. Mun tanggaku mbrobos kene, mun tanggaku mbung pate mbok njukuki dhitku, anane mung suudon. Mongko wong curiga kuwi dosa. Anane mung numpuk derajat pangkat, numpuk bono picis karo numpuk dosa. Ning wak wong cukup kaya aku ngene iki. Tak omongi ya. Mangan sedina ping pindho wae tak gawe tentrem, tak gawe ayem, pancen rejekine sing gawe urip tumrap Bagong mung semono. Ning tak gawe wareg arep ajane ngintir-intir. Ning sing penting atiku seneng, anakku iso mangan, bojoku iso mangan. Ora nyimpen brana picis kokean sak madya. Ora curiga karo kiwa tengene, ora keweden nek dibobol, ora keweden nek dicolong. Ayem matine. Ngono. Apa mbok anggap urip nang alam padang ki sing utama iki mung bondo donya? Ya ngono wae piye. Sabar kok, sabar ya. Watok ya aku ya ora apa-apa, ora apa-apa. Tangane, mah. Tangan berita kanggo idu ora. Padha ora kowe. Lah nek sagedakan iki arep mboyong karo Semar dengan cara memaksa, itu Anda sudah melanggar hak asasi manusia. Anda sudah melanggar kemerdekaan setiap insan. Wah, edian. Bagong ngomongane apik tenan. Aku S8 kowe. Oh. S ki mung tekan 3, S 3. Aku S8 kok. Apa kuwi? Sinten sumerep silih sapi ra geso kowe. Pak Toto ndasmu lho kok. Kuwi mung ngomongane cah cilik-cilik kok nggo dagelan ora. Kalau kula kelas kali kula kula kelang keling keling keling. Kacuk kula keling keling. Heeh. Hah? Aku arep mengimbangkan iki karo Brana Picis nang kene salah gon kowe. Nek kan kene aku arep pamer Brana Picis boyong karo Semar, anake ragil sing ora trimo. Lho, nek ngono kok wani karo Bagawan Durna? Wah, lah ora tau ndelok wayang ngono. Nek ndi-ndi Bagong ora wedi karo sapa-sapa. Bagong karo Durna ya wani, karo Sengkune ya wani, karo Duryudana ya wani, karo Pandhawa kok ngomong saku ki wani. Kowe tau ngerti lakon Bagong gugat lho. Dewae tau sak asik. Nek urung ngerti nanggap. Ora meng ngenteni lek ku crita, atuna aku. Apik kowe gayeng, dewae murat marit tak sikat kabeh. Lah kok meng Durna. Apa itu? Kecil macam mana? Oh sampean pamer nang kene nggawa Sata Kurawa, keroyokan. Keroyokan. Sampean iso nyenggol Semar, mboyong Semar tok peksa nang ngendi jenenge negara Ngastina. Nek gumlundung sirahe Bagong. Iya, ora elo iki serius. Yen ngono kowe wani karo Bagong Durna, sing tak wedeni apamu? Tutu neng kene, papane wong neter katitian. Ayo, metu jopo. Ye, metu jopo. Wes ijab kok metu jopo. Rugi. Wes muhrim kok. Anggo ngapa tetet-tetet gong kantil dasmu lho. Cangkem elek ora. Kuyu mbok yo sing apik ora. Kuwi ngapa sing ngajari ya kowe ya. Bahane iki kan sing ngajari kowe. Ora ditokke sanggon-gon ora. Lah kuwi malah kurang ajar kuwi. Ditokke sanggon-gon kuwi. Ora yo ngregeti to. Oh, ora. Ayo, metu coba. Metu coba. Tutut yo. Lakon makan. Pancen cah siji iki pancen demit. Aku kira ndelok polahe Bagong iso guyu dhewe duneke demit ya. Lho sih. Kirit.
apa ya pak? Kowe iki tak omongi to. Heeh piye? Maksudmu ngene mau piye? Lho, melindungi bapak. Aku kuwi ora arep ngopo-ngopo. Nek iso ana rembug dirembug, ana perkara dirembug sarana bedamen. Lah kok mesti kowe iki gawe geger, mesti gawe rame. Iki nek kowe kaya ngono kuwi tak ngibarate jagung bakarane. Agene ana jagung mbok ditokke, Mir. Ora, wah cah goblok ora. Jagung bakaran iki awak kuwi paribahasa tanggung perkarane ngono lho. Kowe iki sing gawe perkara, kowe kudu nanggung perkarane. Maksudnya aku mungsuh durna napa piye? Kowe sing gawe perkara ya kudu wani nanggung. Oke. Mung durna iki kok. Panjen aku niat kepengin olahraga asine. Nandingi Kurawa. Gong Kurawa iki arep kaya ngapa digdaya-digdaya lho le. Ora wedi. Terus kowe arep kowe sing ngetok ndelke sapa? Iki ngapa iki dating pendel iki? Oh, setan iki ora. Mulane kok kendele ra jamak-jamak. Lah nek ora ana iki aku ya meneng wae. Gandeng ana nom-noman iki gunane apa? Mula aku terus geleleng to menano apa jenenge sambil menyelam minum air. Tegese piye kuwi? Main ketok nek Bagong kendel. Dora ngerti nek sing tak tantangke iki piyai-piyai iki. Mengke tak aku ditonton wong semene kok wah Bagong geleleng tenan jane ya nul. Wancen wedhus tenan. Mbek, mbuh. Ora caturan. Ndara Antasena. Piye, Kek? Niki anak kula Bagong. Batur sampeyan wis goleke gawean. Nyun ngapunten nggih, Den, ora apa-apa. Gong, nun. Kowe wis tuwa, leren ngaso. Kula tak tandangane. Krungu kowe. Neki nom-noman sing tanggapi ngene iki. Bagong kowe ora sami melu-melu Kurawa wong tak tandangane. Ndara Gatotkaca pancen jos. Bagong ora sami melu-melu tak tandangane Bagong. Ndara Antarja nyos. Mengko kowe lingguan karo aku Bagong. Piye Gong? Iki ora patek otop iki. Kancane do nyambut gawe engko lungguhan karo aku Bang. Apa mempaitan bokong? Lho. Paitan bokong piye? Lah lungguhan iki ra mempaitan bokong to. Wah, mbok temandang. Aku iki nek temandang sing tak nggo jagan ming Kakang Antasena. Mung Kakang Antasena wis saguh ngewangi kowe ya wis ben Kakang Antasena. Kurawa 100 iki ra sandadang nganggo Kakang Garwaca, ra sandadang nganggo Kakang Antarja. Kakangku Bambung Antasena iki nganu sing ngrampungi perkara kok. Ya Kang. Mbok. Kok mbok apa? Mbok sing sopan iki. Aku arep di kaya ngene iki ya anak satriya, anake bapak werku durung Bambung, Bambungke. Oh, senengane ora kurang ajar karo Kakang nek kok Bambung Antasena. Sing bener iku Kocluk Antasena. Tendangi raine. Matur nuwun nggih, Den. Nek pancen kaya ngoten ampun nganti kesempyoke ngaradan kawula kula. Pengamuke Kurawa sing didhawuhi Begawan Durna mangke mang tambak teng jabaning rangka karang kadempel. Njaluk pamit yo, Kek. Njaluk pamit Siwa Semar.